huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in sakartum la azidannakum wa la in kafartum in 'adzabil syadid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sepuh pinis sepuh, kata ingkang rawuh mboten ngirangi hormat kula, mboten kula sebataken setunggal mboten setunggal, perangkat desa, perangkat dusun, sohibul kajian yenipun Mas Eko kalian Mas Eko Sulistiono kalian Ibu Tri Mulyani, niki cucune Bapak Kasran Ibu Ngateni Mbah Nidukun Widukun Bayi nggih. Terus nggih Dukun Bayi. Nggih. Ananda tercinta Septian niki Bintang Ramadan. Sedaya ingkang rawuh. Oh nggih, Pak. Nek enten mbok sing anget to, Pak, Pak. Teh apa kopi? Nggih. Kopi nopo teh kayak keceret rampung nih kersane nggih do ngombe nggih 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 matur suwun nah, sponsor kabeh nggih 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 teh kopi kayak keceret kalih gelas rampung urip niki mboten sah ngangel-angel nggih Bu nggih sedaya rawuh matur suwun terutama dateng Mas Polisi 2018 sebelum pandemi saya kesini dan sekarang diizinkan lagi kesini. Alhamdulillah mugi-mugi tindak rawuh panjenengan wonten ing majelis niki dipecaket dening Allah sebagai amal ibadah. Bapak Ibu yang kula hormati, kula sering matur menungso niku biasane cepet mati, kebak penyakit, kebak masalah niku biasane kakehan papat. Bifudulil ta'am, bifudulil manam, bifudulil kalam. Siji kakean mangan, loro kakean turu, telu kakean ngomong. Niku biasane meh mati, Pak. Nah, sing nomor papat ora tau ngajeni wong tidak pernah menghargai orang. Contohnya apa kiai pidato omong dhewe mbek dolan HP. Lah ngono kuwi gampang mati lho, Pak. Ora kowe kalu kono-kono kalu ora. Nggih. Biasanipun ngoten nggih. Niki wau sing di omahe ketar-ketir. Mas Fauzi kali Pak Polisi udah deres ampun kuatir udah niat ini paling suwe 45 dan ini dosen tafsir Pak teni IAIN jadi barniku mendo nek deres banget itu setelah itu tidak berkelanjutan kenapa leren sih 10-12 menit 5-12 menit gue kesempatan bumi nyerap udan niku bumi niki dikei udan sak jam wae ora terang iso banjir lho Pak. Makanya salah satu permintaan Kanjeng Nabi di kota Madinah diijabah dari Allah. Ya Allah, saya ini diwafatkan di tanah Madinah. Saya minta tanah Madinah ini tanah yang makmur. Jangan sampai ada orang miskin satupun di negeri Madinah. Diijabah dari Kanjeng Gusti Allah, kota Madinah tidak ada orang miskin. Sing nomor kali, ampun jenengan paringi banjir di kota Madinah. Mekah pernah banjir, Madinah belum pernah banjir. Nek Madinah banjir berarti kiamat. Itu permintaan di antara beberapa permintaan pun Kanjeng Nabi. Ibu bapak ingkang kula hormati, sak seneng-senenge wong tuwa ning donya paling susah nek ora duwe limo. Siji ora duwe ngelmu. Ku wong sing paling susah tak donya. Sebab apa ora iso bedakke sing apik karo sing ala, sing halal karo sing haram. Wong kok ora duwe ilmu biasane nesunan. Nek nesunan lek gampang mati. Kula tak matur kali tiang Demak mriki. Mriki iki desane pundi Mas? Meh Bangarum angka kematian tertinggi di Indonesia ini bukan COVID-19 bukan corona bukan stroke bukan kanker angka kematian tertinggi di Indonesia ini serangan jantung utawa berhenti bernapas serangan jantung rasa begar kok ngeyel toh Pak ya. Angka kematian tinggi di Indonesia itu apa? Serangan jantung. Napa serangan jantung? Nesunan. Napa nesunan? Goblok. Iya nek goblok ora iso nesu ya, Mas. Oh. Kaya jenengan iki matine malah angel.
malah tak dong aku muka-muka umurmu dawa engkau sak bangar lu mati kepes yang ngurep karek gue tadi ini seneng ya panggungnya kok yapi ini sebabnya dilarnya wis ra iso wis jan enak tenan ya bon. Lung-lung. Serangan jantung wong ini pinter ra iso nesu Pak Yai ketemu karo wong sugih tambah semangate ketemu karo wong kere tambah syukure tak ketemu wong pinter tambah ilmune ketemu karo wong bodoh tambah ngati-ati ini ketemu karo wong kolot brengele nguji kesabarane ketemu karo wong ayu nambah imun sahwate info masih sehat no mlok-mlok nek golek penyanyi kudu sing wonge ayu enak di sawang suarane apik aduh-aduh tekan Demak penyanyi lemu ambune remason wah kiyane lek mati malah jeje Pak ning di dalam hukum Islam Pak anake wong ireng ora patek bagus rapi karo wong wedok ayu kuwi hukume makruh sebab apa ganggu pandangan nah mang delok nggih bab sepuh wae wis ra itu wae nah wis jeje Pak wah kene iki nyenengke Pak ngaji ning kene iki semangat kiyaine rame siji akeh ngono-ngono kuwi ning kene iki kampung berkah iya wis sing nomor loro wong sing susah banget ning donya lan tekan akhirat wong sing ra duwe bojo urip kok ra rabi ki nalare piye njuk le sunat ngopo urip kok ming pipis pipis kok urip nasibnya kaya peralon kenceng ming giliwat banyu info masih iya kue barang itu lele jauh kabe ini mas tukang son ini sonnya barang enak sonmu ke apa tak dungak ke muka-muka sonmu melebus warga ah wong ora cetha kaya ngono kok ya. Ning tukang son biasane mlebu swarga. Nggih, dadi kowe dolanan son, aku dolanan bidadari ning kono. Wong ora rabi ki logikane saka ngendi to, Pak? Manusia itu sunatullah hidup berpasang-pasangan. Terus nek ora rabi arep urip saka ngendi? Arep uripe dadak ning Bandungan, Kopeng. Sunan Kuning. Kono ya pondok pesantren Mas jenenge pondok pesantren Darun Nikmat. Jek wong ora rabi logikane saka ngendi? Nggih Mas. Sik. Awake dhewe ora nom terus ya bakal tuwa bareng, ora bakal sesuk ya lara bareng. Anak sing openi. Saune mati telu sedapate jariaten ilmu sing manfaat anak sing soleh terus ora rabi ra duwe anak terus saune saka ngendi ewadene kowe rabi ora duwe anak terus kamu rawat anak orang lain saudaramu atau tetanggamu kemudian kamu beri kasih saya melebihi anakmu sendiri bisa jadi pahalanya lebih gede tapi sunahnya kamu nikah dulu ya kowe bareng kok ngono to ki piye nyusewu Pak niki rembug tuwa sing jenenge Kanjeng Nabi Adam niku ten swarga. Sembarang ana pancen tujuan uripne swarga. Kasur empuk ana, buah-buahan ana, mobil ana, HP ana. Nek ora ana bojo, Kanjeng Nabi Adam nangis ora kuat. Ya Allah, kenikmatan surga tak ada artinya tanpa ada seorang wanita di sisiku. Nikmat surga tak ada artinya kalau tidak ada wanita di sisiku, ngono. Nah, akhirnya Kanjeng Nabi Adam dikai bojo jenenge sapa, Mas? Ora Siti Hawa jenenge Bu Adam. Nek ora ngerti aja mbok omong to Le. Nah. Lho Kanjeng Nabi Adam ning swarga rane bojo ra kuat apa meneh Kanjeng Slamet, Kanjeng Yati, Kanjeng Eko. Tambah ra kuat Mas. Wong kok ra duwe bojo ki nasibe njut logikane piye? Ngene lho Mas. Urip iki nggon masalah duwe bojo masalah, ora duwe bojo masalah, bojo urip masalah, bojo mati masalah, bojo ayu masalah, bojo elek kakean masalah. Wis saiki ngene Mas. Duwe bojo eneng masalah, ra duwe bojo masalah. Ya enak duwe bojo duwe masalah. Duwe masalah ki rasane ngendukan duwe rasa pinuk.
wis ora pinu kebak masalah bojone cah goblok. Mulai neng lagu judile pecah seribu. Dados mase. Ya, pecah seribu mbek ngenteni kopi apa teh sing anget. Ya, pecah seribu. Ya. Ya ora wat godhok apa enggak menu. Ya, ya. Mas, mas, mas. Kayak mau musim pertama di Ngeden bahasa sekarang udah pas. Kecilin dikit. Ya. Ya. Nek mung karo pantura ae apik iki.
ngundang dhewe masih wis ora urunan usul. Nggih mangke ngadeg nggih Mas, nyenengke ana iki. Mas polisi amarga jenengan kanca kula ini penyanyi-penyanyi papan atas nasional dan Jawa Tengah, pantura kalah sama dia. Dia sebagian besar mahasiswi saya di AIN. Niku Mbak Eva yang sebelah kiri itu PGMI. Rumahnya Solo Tigo itu manajernya Alfa Queen. Yang sampingnya ini Mbak Cindy Caniago, bukan orang Jawa Tengah. Mbak Cindy itu mana aslinya Mbak Cindy? Aslinya mana? Padang ya. Ini dari Padang. Padangnya mana? Di Galaga Solo. Di Galaga Solo. Ini AIN. Kamu semester berapa sekarang? Udah semester 6. Sudah semester 6. Jurusan apa? Manajemen bisnis. Manajemen bisnis, Mas. Ini kok anak wong sugih delok rupane lak ketok to, Mas. Nek sing ngono-ngono ae ra cetok ngono kae. Yang tengah ini Mbak, yang tengah ini Mbak Upi itu juara vokal Jawa Tengah 2 kali berturut-turut, ngasih ora ono sing nandingi. Saking apike. Iki Lesti kalah karo iki. Umure kalah. Mbak Lesti itu Mbak Upi, yang ini Mbak siapa iki? Ini yang sering tampil di TV. Maka wajahnya bening kalau Anda sering nonton acara-acara prestasi termasuk artis nasional itu namanya Mbak siapa iki jenenge Fairuz Rina. Karena Anda enggak perlu asing dengan nama itu. Iki nek tanggapan Jakarta no Mas, kuwi mbayar kowe meng cukup nggo iki tok jane. Nek ning Jakarta ngene kene kan yo desa yo saenenge to Mas. Guyon. Itu Mbak Fairuz Rina semester akhir di salah satu universitas perbankan ya. Di perbankan juga ya, perbankan. Kalau itu Mbak Nurma Asriati dari Semarang, kalau Mbak ini dari Mijen Bojang Kendal. Ini Mbak Norma itu satu-satunya penyanyi Alfa Queen yang sudah merasakan nikmatnya laki-laki. Ya wis ndek bojo. Inuk wis inuk, masih inuk. Guru Pahut Cahaya Hati. Rumahnya Semarang. Ya wis apal ora ngerti. Iki Mas iki bukan sembarang orang dan tidak mungkin acara tertentu bisa menghadirkan orang ini bersamaan. Karena kalau sawal pasti pesennya udah lama. Seperti kemarin Cindy batalkan langsung ini waktu keparaan ya. Para teman gue gak jadi berangkat tuh, gak jadi berangkat. Mbak Cindy sekarang masyarakat Demak mana ini dusuk Bang Arun disapa pakai bahasa Padang. Cepet. Ya. Saset masih. Ya. Ayo Mbak Cindy disapa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat malam Pak. Sugeng dalu Pak. Selamat malam Ibu. Sugeng dalu Bu. Ya Mbak kabarnya? Piye kabare, sehat kabeh to? Lah sia-sia saja lah ya. Nah, kabeh sehat rada ono sing edan to ya. Lah lama pai kasih kau Bu. Amuk-amuk seneng kau lek domet teng kape tak dongakno saka kono. Amin. Ya. Amin. Kamu tahu bahasa Jawanya ganteng? Kamu tahu enggak? Yang kata Pak Kiai itu bahasa kramanya itu tuh. Iya, tahu kamu? Iya, tahu. Apa? Lolak-lolok. Oh, lolak-lolok. Pak Joko yang undang kita itu orangnya ganteng sekarang disapa. Yang mana ini? Mana Mas Joko? Pak Eko. Lah ya Pak Eko yang mana Pak Eko? Nah, yang itu sengkek ngitung sumbangan itu. Ya itu. Ya, selamat malam Pak Eko. Pak Eko lo lalolo banget. Terus bahasa Jawanya yang kamu ketahui cantik itu apa? Peseng. Oh, peseng. Oh iya. Sekarang Bu Joko kan cantik disapa juga. Oh, Bu Eko. Ya, saya ucapkan juga buat Ibu Eko. Mm-mm. Bu Eko peseng sekali. Istri Pak Kiai juga peseng. Duwe lambe mu apa? Wis rasa melu-melu ora rombongan usul meneng bae. Wah, sing ngene ngajine kene-kene rapik, wah medun lek ngono. Berat ngajine iki.
Bon, ini lagu Pecah Seribu itu tentang hidup, menikah dan masa depan. Ayo, saiki coba sekali-kali diawali saka Mbak Eva. Ayo. Yo Eva, Eva. Ingin do krungu wong ngene. Ya, ya. Saka ngarep, saka ngarep. Wong jenenge wae nada dan dakwah, Mas. Nadane sing akeh, dakwahe sing sithik. Bimbang ragu sementara malam mulai datang. Mas, urip kok aja ragu. Malam segera datang, nek duwe kesenengan lek dituruti. Nggih. Kowe bersikap lekan, aja ngenteni-ngenteni. Nggih. Islam ngandhakake gunakan nomu sadurunge tuwamu, sehatmu sadurunge loromu, sempatmu sadurunge repotmu, sugihmu sadurunge keremu, uripmu sadurunge matimu, lek ndang. Gunakake nomu sadurunge tuwamu. Rabi yo umur 40 yo sepo. Gunakake 10 tahun wis ndongkrok digenti oli malah kampas remente. Cepet lek ndang, rabi lek ndang. Kanjeng Nabi matur sok rata-rata umur umat kuwi 50 swidak 70 sing wis saka 70 kuwi sithik nganggo banget. Ngono. Nggih. Cepet Mas, aja kesuwen. Lanjut, Pak. Hasratku ingin bercermin tapi cerminku pecah seribu. Pecah seribu. Kowe kok aja ngukur awakmu karo awake wong liya. Urung tentu sing apik kanggo awakmu, apik kanggo wong liya. Urung tentu sing apik kanggo kowe, apik kanggo wong liya. Urip wis syukur, rezeki wis ana sing ngatur kan. Nek kowe ora entuk rezeki berarti kowe ora iso diatur. Ayo kowe barang kowe kemendane. Wah, apa yang nyenang kayak ngaji nih gini? Ya Mas yo, Mas pokoknya jombo ukur awakmu baru awak wong dia. Akeh wong nalika kere kuat dan sugih ora kuat. Akeh dadi rakyat kuat dan pejabat ora kuat. Akeh dadi makmum kuat ketika jadi imam ora kuat. Mula bener Mbah Hasyim Asy'ari, lho ya apik mangan telo, urip-urip ning desa rekoso sithik ra apa-apa, ning punya harapan urip mulya daripada mangan roti ning dijejeli hasil korupsi. Nah, korupsi desa ngene paling ngarit juru tengahe telo gedang lho apa. Wah, aja bercaruin karo sapa wae. Wis to, nggih Mas. Biasa wae. Iya Pak ya. Udut wae. Ora apa-apa Pak, merokok tidak mengganggu kesehatan. Merokok jangan takut mati, kan ada korek bisa menghidupkan lagi. Ni'matul udut ba'dad dahar. Al udut wajibun ba'dal makan. Udut wae Pak. Lanjut, Pak. Kopi Mas. Ayo, ayo. Lanjut. Ibarat bunga, aku takut banyak kumbang yang hinggap. Aku tak mau patah-patah tangkaiku patah. Rungokno ki Mas, wong wedok ki bunga kembang, nek ra mbok lek mbok opek diopek wong liya. Kapok kowe. Ya ra Mas, lendang lebih baik cinta tumbuh setelah pernikahan. Ya Mas yo. Urip nggon masalah Mas. Pinter dhe masalah, bodoh dhe masalah. Ayo. Kiai masalah, jamaah dhe masalah, sing lanang dhe masalah, sing wedok dhe masalah. Eneng lho Mas, rumah tangga, lanang wedok ra dhe masalah. Tenang damai rata padu. Pengen mboten ya? Ah, lah sing lanang budek sing wedok bisu, ra ana masalah kowe. Aku wis dikandani ketika akeh suporter. Ya, muwi jos ngono kuwi apa dadi pakku nek urung mati tak pendem ora rame salah. Iya. Lanjut iki urung ref, urung ref. Sekarang oh iya Mbak Upi, refnya Mbak Upi, refnya iki dites iki. Apa tak kandani Lesti belajar sama Mbak Upi ini. Lesti belajar dia, tapi dia pilih terkenal. Mbak Upi pengen kembali ke kampung halaman. Oh, rungokno aku ragu cek aku. Rungokno tenan. Yo Mbak Upi refnya. Hanya dia
domblong napa ngono kok ana rega ana rupa kang domblong tok kowe teh. Wis domblong maido ra ngundang. Yo yo iki kowe kok meneleng tok iki ra ngerti cah iki ra ngerti dolongan dolongan. Itu tadi aku menyapa orang itu ganteng banget jadi pesing banget. Lulak-luluk banget dan dia seneng ngono ya. Hanya dia lanjut Pak Upi. Yang ada di antara jantung hati, tempat bermanja, tempatnya rindu, tempat curahan hati yang damai. Ngono lho Pak Polisi diundang ki manut, diundang neh, neng yo dimboi. Ya wong enak beliau orang pengalaman teman saya sejak di Polda beliau itu. Jadi polres pertama ya Mas ya. Sampai Polda sekarang ada di Binmas Demak sekarang ini. Kenal beliau. Apalagi Pak Kapolda, Pak Jokowi itu aku dianggap sedulur, dianggap saudara sama saya ini. Waktu peresmian Bandara Ahmad Yani Semarang kan yang ngisi pengajian saya. Pak Jokowi datang ketemu aku dianggap saudara. Salaman karo aku, saudara siapa lu? Aku dianggap saudara. Hanya dia. Hanya dia. Sapa? Istrimu, gurumu, Gusti Pangeranmu. Kowe hanya dia, tempat bermanja, tempat menghibur diri. Kowe sugih ra di bojo, pangkatmu dhuwur ra di bojo, apa artinya? Karena sesungguhnya terhebat dalam kehidupan kita adalah baiti jannati, rumahku surgaku. Lah kowe rasa di bojo ra surga ngendi? Mau mulia dari mana? Makanya Rasul mengharapkan untuk umatnya untuk menikah karena Rasul besok akan membanggakan dengan jumlah umatnya yang banyak. Lanjut Mbak Upi. Entah apa bagaikan kayu basah dimakan api, api curiga, api cemburu, api kerinduan yang mapara. Masih kok ngasih domblong pecis miring ya kok benek no se lah ya Pak Eko kayak lo wangnya lo kayak ngono lo wene arep rumah tanggamu tentrem Bu Eko kudu ngono kuwi aja curiga aja cemburu. Engko nek wis ngono rumah tanggamu hancur kaya dene kayu garing, mbok go ilengo, mbok go imenyak terus mbok apa gampang cemburu, gampang rusak rumah tanggamu. Ngono. Ngono dadi tak kandhani kan. Mula bojo sing apik rumah tangga sing apik kaya kuwi ana lagune kuwi. Wis sok ngono, Bu. Bu Eko mana Bu Eko? Bu Eko iki rungokno, Mbak no, Mbak anu Mbak sapa iki? Mbak tadi sapa? Mbak Norma, ayo. Rukki rungokno iki. Dari rumah tangga sing apa sing diajari Kanjeng Nabi kaya iki. Iki. Berangkatlah sayang, kaya yo. Cepet cite. Saksek Mas e. Ya. Ngene golek nada Mas penyanyi apa ora asal mangap. Golekin nadane yo cepet nor berangkatlah sayang hati-hati di jalan. Bu Eko nek Pak Eko arep mangkat kerja cium tangan sang suami cium kening sang istri berangkatlah sayang hati-hati di jalan bojomu yo ngono ki kok nek delok potongane ketoke ora ketoke ngono bojomu bareng yang ngono hei pak kacamata lah iya bojomu nek kowe kerja apa bojomu yang ngambung tanganmu sing mbok rasake apa ngambung wong model ngono kuwi iso iso ora ora ngono ora memang ngono sing lanang cium kening sang istri cium tangan sang suami sugeng tindak ngasih mas hati-hati di jalan ora kaya bojomu lek mangkat utange rung lunas lanjut Nur kan krungu Nur
doaku ceritakan, mohon kepada Tuhan. Jenengan tindak mas, sugeng tindak jadi abdi negara, jadi polisi. Dungaku datang dari rumah, sholat dukaku, aku lindungi harta dan anak-anakmu mas. Berangkatlah sayang, doaku sertakan. Semoga kau mendapat rezeki yang halal dan berkah bagi kehidupan kami. Wong wedok sing apik ngono, ora sing lanang nyambut gawe sing wedok nyanyi. Lek nyanyi piye? Eva. Pit nyupit aja neng adena. Pit mampir bojo kurang neng omah. Ayo kowe kuwi lakone. Masuk mas oh pak siapa? Pak Belas oh aku seneng kok ngaji mau dari ini supporter ini seneng marahi semangat ya sih ngono menangnya cara patek mudengan ya orang ngambil ayo apa ngundang wira aku atau ngiboy yo lanjut Norma siap kebar kelek terus siap pengajian. Wah, penak ngajine kene. Nah, kopi Mas eh. Nah, rapatek legi. Ya. Cahe papat rungon nang Bali, wis entuk berkat terus Bali. Ora isin to tonton kowe iki. Ya. Semoga tiada rang merintang, macam-macam godaannya setan. Muga-muga ora ana halangan ya mas. Kowe kerja ngati-ati kowe metu saka omah akeh setan mas. Setan ku ana loro, setan sing ora ketok karo setan sing go katok. Setan sing ora ketok pacake Quran ayat kursi ilang, setan sing go katok nek ra dijali kursi ra ilang. Mula ngati-ati kowe. Metu saka omah godane setan akeh. Ya wirawiri iki do golek apa to iki? Wis menang wae Mas eh. Aku koyo iklan sponsore liwat lho. Mbok yo metu dalem sing endi aja kene to ya. Iya. Wis tak teruske ngono. Tekan Demak anu kok bodho men to lak. Aku Mas ngajine ngene iki kotoke seneng Mas. Oh, modele ngono kuwi. Menung saya macam-macam, malah wong sing model ngene iki ra tau susah. Corona minggat wedi. Ya, ora lah corona yo kowe kuwi kok. wes. Aku mengelingke kowe. Sik yo teruske. Restu cintaku untukmu, oh pujaan. Mas Eko, restu dungaku kanggo kowe jenengan mas. Jenengan itu hidup muliakan ada istri dan anak mas. Saya ingatkan itu kata istrinya. Aku kowe karo wong tuaku cilik dedekke, lara tambake, bodho sekolahke, ragate ratusan juta mas Eko. Tapi begitu restu orang tua datang, mung mbok tuku piroko, seperangkat alat sholat karo sepasang batu akik. Kowe direstui, aja mbok pelakuan aku ya Mas Eko. Jenar ngomong ngono bojomu kok. Mek makku biyen ngandeni langsung. Kowe nglarani bojomu kuwi berarti nglarani wong limo. Lan kowe aja ngarep-arep surga. Lah kok ngono, Mak? Siji, kowe nglarani wong tuane bocah wedok kuwi. Bapak lan ibune kuwi loro. Ibune nulalila, cilik digedhe di rumah diseneng-senenge, ndang mbok pek mbok pelakuan seperti itu. Marah orang tuanya, miskin kamu selamanya. Punya harta tidak akan mulia, punya kedudukan tapi tanpa kehormatan. Sing nomor telu kowe dosa karo aku rupakmu. Abrau gagal dicek kowe. Sing nomor 5 kowe nglarani anakmu dhewe lan keluargamu. Apa salah anak-anakmu sehingga pertengkaran percekcokan kamu tunjukkan di depan mereka? Bagaimana nasib masa depanmu? Kamu boleh cekcok dan hancur rumah tanggamu, tapi jangan sampai hancur masa depan anak-anakmu. Kowe rasa melu-melu ora nyandak pikiranmu. Yo, lanjut Nur. Lah wong wedok aja cemburunan. Restunya diberikan. Terus. Yo Nur.
Oh, Mbak Virus, Mbak Virus, refnya harus Virus. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Masih kok, aku ada jaluk emas, ada jaluk permata, ada jaluk intan. Cita jaluk mengisi, masih kok. Eko, Eko. Sik tak jaluk aku ora jaluk emas intan berlian ora penting Mas Eko, sebab mau emas intan berlian tak ada artinya tanpa keindahan dan kasih sayang dari seorang suami tercinta Eko. Lanjut. Tapi yang ku harap engkau pulang tetap membawa kesetiaan. Mas, sing penting kowe mulih rezeki piro disyukuri. Tapi setia, ojo pindah ke lain hati, apalagi pindah ke lain body. Bali tresnono aku mas, tresnono bojomu. Aku tidak butuh harta yang banyak. Yang penting apa adanya kita lakukan. Karena Nabi milih hidup sederhana daripada kaya. Karena kekayaan menghasilkan kesombongan, kemiskinan melahirkan istiqomah. Kesederhanaan ada keutamaan akhlak. Lanjut ke. Ya, oke, apik tenan iki. Dirimu bagaikan layang-layang, ku lepas tali benangku genggam. Mas Eko, jangan ki layangan. Kau boleh terbang kemana saja, kerja di mana saja, tapi indokmu jangan lupa talimu adalah anak dan istrimu. Sing megang kendali anak lan istrimu mas, ojo mbok kira kowe iki rezekimu saka kowe. Bisa jadi karena doa istrimu, bisa jadi karena kowe mondok ke anakmu. Doanya dijawab oleh Allah di pesantrennya. Mulo jowo lanang aja sombong, aku pinter nyambut gawe. Aku ndek kanca Pak Dekan, Pak hebat nek kono kantor tekan ngomah disentak bojone ndekem ra iso omong. Coba ngene iki. Ya kowe kan bolone. Ya, terakhir kan garek ji ya. Semakin melayang kau di awan, semakin aku takut kehilangan. Rungokno wong lanang. Wong wedok kadang wedi nek sing lanang sukses. Jadi wong sugih, jadi wong pangkat, ketemune wong sing ayu-ayu, wong sing resik, kelangan, hilang kasih sayang, bojone dikai harta benda, tapi anake do nakal Pak ning golek barang haram. Wi, mulo nek karo anak sing ati-ati aja mbok manja tok, karo bondo, cilik gedheke lara tambake rabi-rabike omah kake kebon tinggalke. Begitu pakne makne mati, anake ra mandiri, amarga biasa dimanja sama orang tua. Begitu pakne makne mati, pakne makne iki tuku tanah terus anake iki adol terus entenono. Rungono kuwi. Pakne makne iki dzikir selawatan, anake dolanan doro wae karo mancing, entenono kuwi. Anake wae kaya kowe sing doyan sapa? Iso iso lah lah lah. Wih, rungokno mas eh ngedok rungu, wih saya wajah ngaji sing nomor telu, balik meneh jangan kopi ini enak, makanya pokoknya nada dan dakwah wikis, wikis, wikis mulai yuk gak sih, gak nyanyi luruh langsung ini bayaran kok menyanyi segitu mas, buk nyanyi rodo akeh saya mau maksudnya ini pidato dengan akeh yang melu aku ini penting seneng soal bayaran dicukupi. Soal bayaran dipotong, gua tuku bensin, gua bayar sopir. Bu, bu, sing nomor telu, wong sing paling susah banyak, sing wong rade anak. Nyuwun sewu, pak, duwe bojo neng rade anak susah boten, susah, luwe susah meneh di anak neng rade bojo, kuwi luwe susah. Iki mas iki rungokno. Wong ora ndek bojo, ora ndek anak, mesake mas. Tak selamanya kita muda, besok juga akan tua. Ketika kita sakit, siapa yang merawat anak-anak kita? Ketika kita punya warisan, siapa yang meneruskan anak-anak kita? Mula pesenipun
sahabat Nabi jenengan kira jadi wong tua duwe bapak utawa jadi wong tua aja gampang ngandani anak. Nyuwun sewu Pak, pemenjen wong kakung aja gampang ngandani bojo karo anak. Nggih. Sebab apa? Nek wong tua kerep ngandani anak, kerep ngandani bojo itu hilang kewibawaan. Anak no bojomu ora butuh nasihatmu. Anak no bojomu sing penting suri toladan contohmu. Wah, aja kerep ngandani anak, aja kerep ngandani bojo. Begitu bojo membantah dosane gede banget. Dosane ngendi Mas Kiai? Wong lanang wani karo wong wedok, dosane gede, nganggo banget. Ning luwih gede sing lanang amarga ora iso didik bojo, masih bojone wani karo wong lanang. Itu dosane sama-sama besar. Mula wong lanang, wong wedok aja gampang ngandani anak, wong lanang aja gampang ngandani bojo, aja gampang ngandani anak. Aku tahu kau leh, Pak. Kalau ngandani santri kalau diwiling ngandani ini halus ya ini ramangkat ngaji tak kandak ke bapak lagi kandak no bapak ya orang sholat ya anakmu ini aku modelnya ini wah enak ya ingin yang Pekalongan jajal real saya ini jadi tidak real ingin yang Pekalongan ini tidak real ya yang Pekalongan ini apa? Apa? Desa nanti gak ya? Lupa mana ya wis lupa mana wah enak tidak real waduh sepur tapi banyak anu pak nggih tanpa palang nggih nek ra ngati-ati. Mun kula teruske melih. Oh ngene Pak Fauzi, oh nikmate nang kono. Mula Mas Eko putra jenengan itu menjadi wala duka warduka, wala duka khodimuka, wala duka sahibuka an adubuka. Wala duka warduka anak itu bunga-bunga kehidupan. Wala duka khodimuka, anak itu khodim, anak itu pembantune wong tuwa. Wala duka sahibuka an adubuka. Anak itu sahabat tapi ngasih-ngati iso dadi mungsuh. Oh Pak kesel nyambut gawe bali roh anak bojo kadang kesel ilang to Pak. Neng nek anakmu roh kowe ketoke ora samsaya seneng samsaya mangkel loh Mas. Wes Mas. Mas Eko kewajibane wong tua maling anak niku mung telu, siji ayu sina ismahu, jeneng ana sing apik, jenenge apik menok. Septian niki bintang Ramadan. Septian itu kemuliaan, keagungan. Niki ke orang yang liyo-liyo lu neng kene niki. Niki lu niki. Bintang itu adalah bintang. Ramadan lahirnya pas bulan Ramadan yang artinya membakar. Nguwe wape, Pak ne mengeko. Eko ke anak nama siji suki nama lis itu lembut yono ke uripe ratau neko neko apa teri ke anak nomor telu mulio ke mulio ini ke metengan oh no weh iya masih buat no ngati-hati weh sebabnya apa kehidupan itu gak lama coba mulo Kanjeng Nabi selalu mengingatkan kepada kita anak-anakmu kemuliaanmu anak-anakmu kesejahteraanmu, anak-anakmu pelindungmu. Alhamdulillah Pak, istri saya itu kan sudah 3 anaknya. Alhamdulillah. Wong siji wis rako penok loro to Mas, Mas. Iya. Jadi kesuksesan seorang suami itu tergantung dari doa istri. Ya Mas ya, wajib bangga dengan kebahagiaanmu biasa jadi karena doa istri. Berarti semakin istri kita berdoa dengan ikhlas, semakin gampang kita mudah untuk mendapatkan rezeki. Maka kalau doa istri sangat memahami doa sang suami, semakin banyak istri, semakin banyak doa yang terkabul. Enggak. Mulai ibu-ibu ini, nek ketok ibu jemu, ora patek nyenengke, terus gawe loro ati, kowe di gelang, kalung, lek digunake, nggih ngaji, nggih mondok, nggih tuku klambi anyar. Daripada kowe sok ngrantes ngrasake bojomu kowe mati, emasmu digowo bojomu nom, kan rugi kowe. Ya kapok ya kowe barang kapok apa barang. Sing nomor loro Mas Eko kewajiban wa yu'allimahul kitaba, anakmu dijen ilmu agama. Tenang, anak kok ora iso ngaji, kata Abu Nawas karwangi ngwasu, asu sejogo omah. Anak iso ngentek-entekke barang omah. Mula Mas Eko yang ramek-ramek kayak gini ini dicatat karo anakmu. Aku anakmu khataman iso ngaji tak rukuk ke dengan mak ning jero mobil aku mbek kelekaran. Winuk banget. Iso ngaji ngono wis jaminan mulya Mas Eko. Mula anakmu ngajekno pondokno nek kowe ora patek pinter wis kasep kok.
anak kudu pinter. Hei ya. Oh bojomu selak jaluk ya wis ana repetno. Awangel yo wong kene modele ngono-ngono ki glintar-glinter ngono ki. Wis ora apa-apa pancen senengke. Oh nganu tamune kathah lho Pak wong kula mriki wong magrib ya Mas ya. Magrib karene kathah delok ning masyaallah niki mbahne niki batik mbahne iki walih mbahne apik nyen. Iki mbahne tukang pijet. Negarwe sing mencet sing dadi dukun bayi iki garo jenengan. Nggih. Mulai. Iya, aku kiai bener. Niki mbahne niki lho. Aku ndelok iki ya Allah, iki mulia Mas Eko. Sabar banget Mas Kiai pas Jawa. Delok Jawa iki ya Allah ngundang kiai ado-ado bayar larang udan orang nembe Jawa Mas Kiai pinarak rumiyin lho. Ora sabar iki lho. Orang tua seperti ini Mas Eko yang wajib kamu doakan kamu lindungi. Nang kene sing ribut bapak njenengan ming rona rene udan-udan nampa sumbangan, sing bingung mbahmu. Saking tresnane karo sampean. Mula nek eneng wong kok larani atine wong tua kere sak lawase. Engko tak cetani ning guri. Oh tenan kowe. Mula urip niku. Mumpung bapak ibumu saya urip, mbahmu saya urip mulyakno. Kowe kok gelo tenan kowe. Suatu saat akan ada masa kita akan kehilangan. Kadang iki Pak. Wong tua iki kadang kudu sabar Pak. Kula tak elingke Pak anu Mas polisi. Jangan berarti mas-mas kok. Oh jadi adik Mas Eko? Duh kok? Oh iya Pak. Aku kok dikerawang goblok ya. Eko isi. Iya, ada jenengan ini Mas. Iya Mas Eko kakak jenengan. Pak jenengan di putra nyenang-nyenang kelo. Kali kalau ngundangi ngilingki terus Mas Kiai ampun supe. Rian niki kalau tau soan niki gambari dikirim ke tahun 2008 dikirim ke datanya lengkap biyen semene ya saiki dimboi to Mas. Oh iya. Cetho biyen. Oh kok nek ana nek kowe nek pancen ra tau duwe kok nek ana. Ayo beliau niki. Mas nek beliau senenge lagu napa Mas? Beliau niku. Bapak, mboten jenengan remene lagu napa Pak? Remene lagu. Pomoko sidah, dangdut, campur sari nopo lewong caping gunung oh caping gunung nggih bawa mboten bawa tak ciuke bawa sekolah luar negeri ini kelahiran bapaknya di Jerman kemudian ibunya kan dari Jawa Tengah bapaknya pengusaha dari baju dari Padang ini asli Padang keturunan dua negara suarane apik nek karo suaramu apik nggo namu suarane eleke ra kedol. Ya, gini Mbak Cindy, bawanya capek gunung ini permintaan khusus. Oh, niki nyuwun sewu Pak, niki nembe selingan khusus lagu buat Pak Sinten jenengan. Pak Kasran. Oh iya Pak Kasran kae iki. Pak Kasran, kas iki duwite akeh. Kas. Kes. Ran ki lari dadi duwite entek terus. Iya, niki ya. Nah, niki rungokke niki asli permintaan tak turuti Pak Kasran dengan lagu pilihanmu Caping Gunung bawa asli dari luar Jawa. Nah, nih ayo Cindy. Konang goblok. Yang nyuruh Pak Kiai. Mana? Ini tadi WA-nya. Itu catatan untuk di rumah. Yang bener itu konang duduk kotang pesing. Iya, Yi. Kamu tahu kotang enggak toh? Belum. Kotang itu pembungkus minuman bergizi. Oh, gembes tuh ya, Yi. Oh, gembes gundulmu kowe ora. Kok gembes sih
Konang aja kotang marai ngeling ke jeneng omah. Wis rasah melu e. Yo yo yo. Saben bengi nyawang konang dadi mbah jenengan. Kaya Pak Eko, saben bengi nyawang konang bangun tengah malam rukuk dan sujud kepada Allah. Seperti konang, konang niku Pak Kasan lampune cilik tapi dapat dilihat oleh mata karena keluar dalam kegelapan malam. Sama dengan hidup kita Pak Kasran Mas Eko. Wong-wong do turu, do golek nomor ya. Akhirnya dia bangun tengah malam rukuk dan sujud. Ya Allah, wong-wong do turu, bocah kok malah tangi. Rukuk dan sujud kepadaku, aku malu kata Allah untuk tidak menjawab doa orang itu. Melesah benbengi, nyawang konang salat hajat dan sembahyang. Lanjut sindi. Enak e koyo ngene. Pak Kasran mleh lagu kok yo enak men. Yen mamaje ini langsung saya yang memajang among karo janur kuning nek karo wong itu lo api ya aja elek sa api api wong ono elek sa elek elek wong ono api jangan pernah merendahkan siapapun sing pegawai sugih orang yang sudah dadi polisi yang dukun bayi anaknya dadi polisi iso ngundang kiai lu rai wirung tau lu ngundang aku neng gini lu rai tidak mboten iki kadusing mboten ngono. Jadi aja golek eleke wong. Niki ten mriki tek ya Allah. Mbak, kowe ngerti ra? Sing tuan rumah, Mas polisi, Mas Eko beliau wis tenang, nyambut dami bersihkan masuk, enggak panik, praktis kon do makem kon do jikuk ngono ora urip aja gawe rekoso wong. Kowe kok ndak direkasake karo wong. Oke, lanjut Cindy. Wah, enak tenan iki. Kembang wae waton gunung, kowe nek gak dadi kembang, kowe seakan di gunung di puncak ketinggian, kowe sugih, kowe dadi wong pangkat ning dhuwur kono. Kowe ndeloki wong-wong nang ngisormu cilik kok kemudian kamu rendahkan orang di bawah kamu. Kowe ning dhuwur, sing ning ngisor ketok cilik-cilik, ning ilingo sing ning dhuwur, sing ning ngisor delok kowe ya ketok cilik. Nggih, Pak nggih. Aja nyok sombong, aja nyok merasa mampu. Nggih mboten Pak nggih. Niki Pak Eko ngundang aku amarga Pak Eko urung ngerti elekku, nek wis ngerti elekku ora mungkin ngundang aku pengajian. Iya kowe iki jane akeh apike ne amarga kaya ngono kuwi ketok eleke kowe. Ora wonge sae niku sae. Nek salat di pethel Mas nggih. Salat pethel Pak. Ning arep dhewe ning arep imam dadi di salat iki. Lanjut sini. Nggak jalan ini bubu Eko, ini wong Padang suarane apa kok yang ini? Kowe sing wong Jawa asli raiso yang ini. Asli Padang iso kok yang ini api. Yo lanjut. Wong aja kesusu.
jenang kaya awet ama gue proses lama, ojo katamu cepet sugih, ojo pengen cepet makmur, ojo pengen cepet jadi orang sukses. Sing sabar nggih Pak nggih, sing sabar, kerjamu ke ibadah, nek rezeki ki jatah rungokno. Nggih, rungokno Kang. Kerja kuwi ibadah, ning nek rezeki kuwi, kerja nek rezeki kuwi jatah. Nek ra kuat, nek ukuramu gelas rasah njaluk ember, engko ndak muntah ora ono gunane. Aku dikanca Mas Sugih, omahe men tingkat mendhuwur. Neng ora kuat, neng desa dimulyakke anak ra kuat, anake kan kerjane Jepang, mekanik, biyen tukar menukar pelajar saking SMK. Begitu neng Sugih neng Jepang, kontrak belum selesai, neng omah dimulyakke. Wong desa, Pak. Omahe kaya AC, wetenge kembung. Kasur rempok, rematik. Dilele wisine gawe sing linggih ra metu. Silet kerenge jepiye to, Pak? Ora iso. Lanjut Cindy, wah jane nak tenan. Ngene kok ora diundang meneh to? Pak Kas, Pak Kas. Panas. Mbak golek musik kosida sing iso ngene iki angel, Pak. Angel, lho dadi nyang nek undang iki. Lanjut. Nah, iki blas manut karo putrane nggih Mas Kyai, ngenyang kowe ora nderek Mas Kyai. Kan beli sudah tahu kualitasnya nderek. Kowe sing angel iki kowe kuwi. Wah, ngono panas udan. Wong kadang ngalami panas karo udan. Yo kadang seneng, kadang susah yo seneng. Wong rasakne nikmate sugih nek tau kere, wong rasakne nikmate sehat nek tau lara. Mula aja donggur sula, Pak, Pak. Ning donya ki mung loro. Ya, syukur karo sabar. Donya ki mung isine loro, Pak Polisi. Syukur karo sabar, nggih. Nggih, nganakke pengajian, nggih. Alhamdulillah disyukuri iso mulyake agame Gusti Allah seneng-senengke adik Kang Mas, nggih betul. Delale tekan gone udan sing sabar. Mas Eko, saiki diundang pengajian tekan kene alhamdulillah, disyukuri ya wadine sing rada rame kaya ngono sing sabar. Iso tekan kene diundang ngaji pengajian sone apik sing teko akeh, alhamdulillah, disyukuri delale bali disangoni dikurangi sing sabar. Ming syukur karo sabar. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas panas di udani. Maksudnya diudani dikapake? Diujani. Oh, tanggo diudani ya. Diujani wis seneng banget. Aling-aling aling-aling capek gunung nek gede masalah aling-aling capek gunung. Jangan nate ngatur gitu. Teman saya, sahabat saya Pak Budi Arjono, wong gede piantun daerah mereka itu, nek ngaji mesti gue caping, caping kayak lambang. Kue nek di masalah mubengu, tawafo, silaturahmiyo, berkumpul kepada siapa saja, tapi pucuknya caping kayak adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Pai pelarian terakhirmu adalah Gusti Allah. Lanjut Cindy, berarti langsung laku caping gunung. Nyen sewu Pak, Pak Kasnan, jangan campur sari ini lah asli. Pakai dangdut, pakai campur sari, apa pakai koplo? Eh? Asli, asli, asli campurin koplo sih deh. Oh, gak, okay. Oh, monggo, gak, okay. Jangan jurapatnya nyambung aja.
Lanjut Cindy. Mati wadon utawa lanang, wong lanang ro wong wedok nek pengin uripmu tenang tidak banyak masalah, ngombene banyu bening atau makanan yang halal, minuman yang halal. Nyuwun sewu Pak Kasnan, rumah tanggane Mas Eko kaya gelas iki Mas Eko, larange keluargamu, masa depane anakmu tergantung karo isine. Banyu gelas iki diisi banyu putih regane 1000, diisi teh 2000, diisi jeruk 3000, diisi kopi ngene iki 5000. Lah nek ra patek legi ngene iki 1500 biasane. Diisi madu 50000, diisi parfum iso 1 juta. Betul? Tapi walaupun gelas ini terbuat dari intan berlian, emas, tapi isine racun tetap diguak. Walaupun terbuat dari emas murni, tetapi isine whisky, isine barang yang tetap diguak. Bagus kok kaya ngopo ning ra ndek akhlak gua. Ayo kok kaya ngopo ora hormat karo wong tetap diguak. Mas Eko, aku tau ngombe Mas Eko, wedang semene iki regane 150000. Neng di? Neng bandara, neng terminal motor mabur. Aku takon, "Mbak, kuwi wedang sak gelas pira?" 150000. Wedang sak gelas 150000. Betul Kiai, kenapa kopi ini sangat mahal? Dijawab, "Alladzi yakhruju min silitil luwa," katanya. Jadi larang. Tergantung kita. Inum mane banyu bening. Terakhir Cindy. Wis entek. Caping gunung dados. Mas Witek.
Aku capeng gunungi tangannya melu ngene-ngene. Napa cocok ta Pak Kasan? Kok ngeten-ngeten iki. Wah. Cocok nggih, Pak. Nggih. Wah, tangane astane melu lupa iki jenenge mulyake bapakmu tenan manggon teneng ajeng rok lagu capeng gunung ngene-ngene iki nostalgia. Ya Allah. Enten lagu napa mleh, Pak? Sing dereng dipengini mleh. Eh, nek enten mleh makke ngundang mleh ampun sakniki ya. Jih, matur suwun. Sing penting dia seneng. Niku, Pak, niki anu lho Mas, iki durung kabeh lho Mas. Iki nek kabeh mburi iki orjene wis loro. Iki sing durung apa suling? Apa meneh biola? Bass? Drum? Iki vokale ngene iki nek tok kabeh ana 8. Nggih. Ana 9. Iki gek tokke sithik. Nek tak tok kabeh panggung wis meneh aku kan nutang jenengan, Mas panggungmu sepiro? Aku tidak pernah transaksional. Apa meneh koyo jenengan sing ngaturi? Pokoknya golek kesan sing sae. Kula niku ora tau transaksional. Disangone luweh ora luweh, ora disangone ya ora apa-apa. Paling jundang neh ora teko. Sing penting gak gawe seneng wong, Pak. Nyuwun sewu wong. Iki malah iki mau jane tanggal jangan arep diundang salah satu bos ten Semarang Residen. Tapi kok bareng-bareng kok ora iso kabeh tanggal 28 nggih. Tanggal 18. Dan ini untuk sebuah perusahaan besar, tapi saya moga-moga Mas Osnan, Mas Pitek, Mas Nur, kontraknya jadi. Kita bisa keliling di Indonesia di salah satu media pengiriman, moga-moga. Tapi paling tidak beliau mau naik haji pasti ngundang kita. Naik haji. Sing naik haji, haji plus ngundang awake dhewe. Tapi kita ora kabeh ya kok dipilih to. Wong nginep ning hotel kok nang. Nek sing lemu-lemu ngono ki biasane dijak. Nggih, ngen ketok kembak panggunge kebak. Nggih. Bon, Bapak Ibu yang kula hormati, sakniki mulai ngaji. Mas Eko mangke nek nyuwun lagu nggih kula turuti wong sing ngundang jenengan. Nggih. Nggih, Pak nggih. Wah, jan tamune nggih kathah mlebu metu nyeneng nggih. Iki tamu apa kuwi nek? Pripun? Oh iya iya, leng kurah wong ayu terus kepoyoh ki napa? Kowe jaluk entuk Mas, ora apa-apa itu jane Pak Eko iki menghibur. Beliau itu capek wong mantu ngene wis pirang-pirang dina ora leren. Sok ki kowe nek ngaturi ngene iki cang, nek nyumbang-nyumbang nek ngaji-ngaji, ora ngene iki sentar-sentir mulih. Ning ya ya. Bon. Wah kabeh do nyawer ya. kanca-kanca, ketoke Mas Pak Kasenan, kula niku mriki wau pun nyiapke pantun-pantun sing sae. Niki dianu nggih, tak kirimi pantun sing sae nggih kagem jenengan nggih. Niki ngaji model Jakartanan, sak ideng pantunan sik saiki. Nah, malah bojoku WA. Mas Bali ngaji mampir warung beras entek. Ya, sekon ngendi sik sing pas iki? Pantunan sik. Jan. Sok tak leboke YouTube, Pak. Sing nonton kula kathah, Pak. Iya. Iki saka sapa iki? Kowe Nur, Norma. Norma ketok ora kowe Nur? Ketok Nur. Sing ra ketok malah aku wek Nur. Yo gedhe ra apa-apa pancen wong gedhe kok. Ya Nur. Pak Kasenan, Pak Eko, niki pantunan, ya. Nggih. Ayo, cepet. Wah, enak tenan iki. Oh, kameranya turun sedikit, aku sing ora ketok. Ya ora apa-apa. Ya. Ya. Aku ora ketok, tak mundur sithik. Ya. Ayo Nur. Upik ora ketok kae. Nah, ketok piye iki? Kopine asin ora legi. Kopine asin ora legi.
Jebel dicemplungi uyah. Heeh. Mugi jamaah dalu niki pinaringan sehat rezeki kadang. Amin Pak Kasnan, amin. Akeh wong pejetan, akeh wong beberen. Ketoke apik digendangi ketoke iki. Kendangi tik, kendangi tik. Ayo. Kopi ne asin ora lagi jebol dicemplungi uyah. Mugi jamaah dalu niki pinaringan sehat rezeki kathah. Amin, sing larat-larat amin. Iya, ayo si singkas Nur. Ngene iki durasine 5 menit, Mas. Pokoknya sangat ngaji sak jam seperempat ini mesti mesti lihat yang pantune. Wani piro kowe? Ngaji kok 3 jam ya ora. Yo. Wah, iki apik lho ngene iki angel lho golek mobile iso pantun iso lagu-lagu ngono iki angel. Pokoknya syarat kiai payu iki saiki papat. Pokoknya mau balik pengen payu papat. Siji mutu, loro lucu, telu rodok saru, papat nganggo lagu. Ora ngono, ra payu. Yo, nah siji kasner. Kula saking Salatiga. Ya. Maem sega sayur gambir. Apa-apa? Maem sega iki. Oh iya, maem sega. Kan dari Salatiga. Oh iya, iya. Terus. Bang Suri nggih iki? Iya. Saking dhuwur nggih iki? Saka dhuwur kena langsung tengah ya kena mung pantun kok ribut. Saka dhuwur kena saka sisi tengah langsung iso. Pantun kowe kok ngejak rapat. Saka dhuwur. Kula saking Salatiga. Ya. Maem sega sayur gambir. Heeh. Panggih Pak Kumis berkacamata. Heeh. Piyantune rame ya seneng nyawer. Ya lho iki. Wong ngundang kowe ora kuat kok nyawer. Ya wis rapopo, bolo. Ya, Mbak Anu, Mbak Virus, ya. Bunga mawar baunya harum. Bunga mawar baunya harum. Tumbuh subur bunga merekah. Heeh. Mugi sedaya warga kembang harum. Uh-huh. Panjang umur berkah barokah. Roto-roto sugih kabeh sing nggo kacamata leleh luweh rasane. Ora utange akeh. Yo kendangi. Ah, Mbak Virus ya pantun apik iki yo. Bunga mawar baunya harum, tumbuh subur bunga merekah. Mugi sedaya warga kembang harum, panjang umur berkah barokah. Mas, aku matur pun karo tukang son pertama kok gegeden basmu, terus ora imbang saiki wis apik saiki. Apik, iki sono to son nang rasane to awakmu ya le. Ayo, si Jinggas, ya, Mbak Virus, wajan enak tenan. Ya, enak gini, ya. Ya. Ning Semarang tuku uyah rasane asin. Dia ini ora patek genah. Nek ora wong ayu. Nek duwe isin. Apan jan ho-o. Kiai double. Double ki apa? Ganteng sithik. Oh ya wis. Kiai double gundulmu kuwi.
Ojo ojo ngono. Liyane ya. Neng Semarang tuku mustika. Neng Semarang tuku mustika. Bar kuwi lanjut topo. Pak Kasnan wonge lomo. Aku siap untuk dikromo. Sanes niku iki. Oh napa ya? Langi ya iki. Iya, ya Allah, wis ayu suarane apik urung payu rapi. Info masih perawan masih. Ning Semarang tuku mustika. Iya. Bar kuwi lanjut topo. Iya. Pak Eko garwane Bu Eko. Iya. Nek Pak Kumis kacamata garwane sapa? Kowe bojone sapa ora cetha uripmu ya? Opo bidadari? Nek iso milih model ngono ya mungkin bidadari keliru kowe. Ayo iso iso. Bojone sapa kowe ora cetha wis ya upi-upi aja nuruti cahe geger donyane ya. Ayo pi ah apik cetha. Ana telo digawe utri. Ana telo digawe utri. Isi kula lagi rasane. Heeh. Mugi Pak Eko juga istri. Heeh. Ayam tentrem rukun keluargane. Mantu akeh sumbangane. Amin. Nggo ngimbahi sangu penyanyine. Amin. Neng aja motong kiai ne. Oh wale. Ayo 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 kendangi Mas ne, kendangi. Ayo ayo. Ana telo digawe utri. Rekamane api ya gunung good oh. Eh piye kenten aku anak pitik sobo neng kebon nek sobo neng laut mati. Ya pe si jengas pe wong ora cetha aja mbok turute seram bayar perintah. Yo iki so viral cah kuwi yo yo. Sing nyotengi Mas Edsu tekan bocah kaya ngono kae. Ora cetha sing nyotenge. Yo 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 si jengas pe wah enak. Eh Mas Pak Kasnan apa mundur sithik ngaji tambahi sithik mboten napa-napa nggih. Nyuwun izin Pak Kasnan nggih. Nggih. Pokoke rong jam apa kowe iki arep nonton kiai apa ketoprak. Yo pik ah wis ben ah enak. Aku mung menghormati sone penak jamake nyenengke. Sik kondur iku sing saking tangga desa mungkin nggih. Yo. Ana omah madhep ngetan. Heeh. Sing go kacamata kaya setan. Ora apa. Telen. Aku muni ngono ki dosa ra ya Mas. Kok mau dosa njaluk ngapura karo kowe ya Mas. Yo. Ayo Beleni. Ngene iki nek kiyaine ra kuat wis ambrul ket mau kuwi. Yo. Ayo. Ana omah madhep ngetan. Iya. Sing duwe isih parawan. Heeh. Dek Septian sampun dihitan. Heeh. Pisan mawon ampun tuman. Ayo ngenteni sunatmu. Sunat pertama gagal wong modele dadi kaya ngono kuwi.
Ayo dikendangi. Oh, wis kendangi berarti ya. Nah, saiki lah Cindy, lah piye iki Cindy iki? Ah, ya ngene. Nah, Cindy, ya Allah, ya Allah. Ireng ke sithik. Kowe kok merintah-merintah aku nopo ngaku sutradarane kok. Cindy itu kelihatan tuh. Kok kelihatannya cocok ya aku sama kamu? Iki juragane, iki pembantune cocok itu. Wah, warah. Iri bilang bos. Ya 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 Cindy. Mancing iwak gawa umpan. Mancing iwak gawa umpan. Ento akeh wadahi nampan. Dongo kanggo. Ngajal terusno. Ulangi terus kae. Mancing iwak gawa umpan. Ento akeh wadahi nampan. Lho kok ora nyambung? Beli. Ayo, Sidi ulangi sin. Mancing iwak gawa umpan. Nasibe awak ora entuk pakan. Yo. Terus entuk akeh wadahi nampan. Entuk akeh wadahi nampan. Akhire sing kok kacamata dadi edan. Mun nyambung. Beleni sinro jamanut kae kowe ketularan lho tenan iki. Ya. Mancing iwak gawa umpan. Betul. Ento akeh wadahi nampan. Donga kanggo mbah ngaten nikalih mbah kasran. Mugi akeh sing moro pijetan. Oh amin. Mengko nek sing putri bu kasran, nggih. Nek sing ayu ngene iki jenengan. Iya, dikendangi yang adil, ya Allah. Mas, pengisi tek rapopo lho, Pak Polisi. Sudah rapopo. Iki gek mukadimah, Pak, dereng pengajian. Eh? Apa nih? Aku ora omong ke solar kok, kowe iki kok rupamu wis kaya diesel utung solar kowe. Wong ngaji hubungane karo solar iki apa? Wong mau ya mati udan rambok urip ngomong solar kowe. Dene iki kan merasa terhibur. Aku seneng nek ngundang karo aku nek sane aku rapek aja. Ngene iki lho son iki enak ngene iki. Iki murah wong kowe regane ora patek luwes kok kowe. Aja larang-larang nggo ngaji, Mas. Sithik ning berkah daripada akeh ning muntah ya. Wis mulai payu disyukuri. Ngono, aja nggo mabuk. Nggo ngopi wae ning aku yakin. Grup-grup son liyane akeh sing mabuk, aku yakin. Grup son sakita ora ono sing minum botol. Ayo, Mbak Upi, Mbak Cindy, ya. Mancing iwak gawa umpan, ento akeh wadahi nampan. Donga kanggo mbah ngaten tinggale mbah kasran. Mugi akeh sing moro pijetan. Kaya neng kafe dibengi kaya ngene barang. Ah ya Allah, si jenis ini. Sik bateriku meh entek sing ngabeni ya. Ya. Ana walu jumlahe siji. Walu te sapa Sindi? Pak kacamata. Ana walu cacahe siji. Salah iki. Apa ya? Bukan yang itu. Yang mana? Ulangi. Iya. Anna ula jawabun tute. Ula ni siapa Cindy? Pak kacamata yi. Ya terus. Buntute dawa lunyu cekelane. Iya. Nak wes disupit kui anune. Terus. Aja kaget nak ana sing gedhe.
suarane. Oh ya wis. Gede apane? Eva ora dak rono sithik, Fa. Aduh, lar ngatur piye iki, Fa? Fa, ora ketok Pak kowe, Fa. Hah, ngono. Dah, ono sithik ya, Eva. Iki menik-menik kaya Barbie. Kaya babi kowe kuwi kok babi. Ya, Pa, aja nuruti, aja nuruti wong kacamata kowe iso umat meng kaya. Golek lele ning pinggir kali. Lelene sapa? Pak Kumis berkacamata. Iya le, kowe kakek anake dadi ra cetro. Iya iya iya. Iya iya ora nganggo ora kuat tuku kok ya. Bang Suling nggih. Iya iya iya. Golek lele ning pinggir kali. Lelene ento akeh. Didoakan buat deniki. Moga jadi anak yang soleh. Amin. Sing kok kacamata muni amin ra nyandak sing apa-apa dene amine rada abot. Tembus nomor. Amin. Yo, dikendangi nan pesenan dikai arumbianan. Golek lele ning pinggir kali. Lele di endo ake. Ijo akan dua deki. Moga jadi anak yang soleh. Amin. Amin. Mas cek tukang syuting, ini ras streaming ya, ora ya? Ya wis nek streaming bahaya yo. Ora enek sing kacamata iki marai nyamari kowe ora layak tayang kok. Siji kas Eva. Iya iya. Aja ngono to, aku juga manusia, aja mesra-mesra. Ngono ya, Ma. Ya, ya kaya ini ditekak. Oh, ya ini wis tekak. Ayo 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 aja nurutin cah kae. Iya iya. Kae mau dikae mik yo ora nyambung kae malan. Ya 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 ya. Ning sawah golek keong. Keong sapa? Pak kacamata. Kaya keong ya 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 ya. Ento akeh diwadahi ember. Iya. Piyanton mriki do sugih omo. Tambah sugih yen puron nyawe. Pak kacamata. Rasamu kayak tuku rokok, rokoke njaluk kancane kok nyawer. Nang kene iki seneng, Pak. Pak Kasnan, lho tanggomu api-api koyo ngono. Wis ngaji saiki, wis ngaji sik ah. Piye piye? Iso ngaji kaya nyok nek kowe iso tak wakili. Kan kok amplope tak bagi loro karo kowe. Kowe amplope aku isine piye? Yo ngaji. Pak Eko, Mas Eko, aku nek ngaji gampang. Nek pengen anakmu jadi anak sing saleh kudu resik 5. Siji, resik panganane, resik rezekine. Resik awake, resik pikirane, resik kanca-kancane, terus sing nomor 5 resik dosane. Sing nomor 1 kudu resik panganane. Ya. Saiki wong mripat, kuping, tangan, sikil niku mendatangkan energi, energinya dari makanan. Nek makanane halal engko metune ya apik. Nek rezekine karam kudu dadi karam. Tak kei contoh Pak Eko, nek anakmu kan putune Mbah Kasnan. Rezeki kasran. Rezekine halal, tiange sae. Ngaji yo gelem, maca Quran yo iso, yo fasih. Ngono ki pomo kepedak silune, masyaallah. Innal hasbiras subhanallah. Mboten nggih mboten. Coba sing kok kacamata, tanggomu sing ra tau pengajian gawe mabuk-mabukan, gaweane tuku nomeran, kepedak sikile. Ngomongi piye? Katakan sejujurnya. Asu gundulmu kuwi asu apa? Gek iki lho nek kiai do nek asu yo gek iki wong iki. Hmm.
Pokoknya Pak ngaji ini rong jam karo aku betah, rong jam rapopo. Nggih. Iki sing penting rezekimu halal. Nyatane apa? Makku ku ming dodol greh, pakku ming ngangon bebek, 18 tahun menikah, anak pitu. Nyatane anak pitu ya dadi wong kabeh. Ya maksudku urip mung wong lho. Kowe aja ngejak-ngejaki wesi ngono lho, Kang. Ngerti kah? Ngomong penak gitu ya. Ini tak nyawang wong siji gue. Ngene, wong aku dikandani karo makku ro pakku. Sebelum wafat leh, aku pesen limo. Siji, gematenono anakmu. Lah nopo? Besok selot tua selot ra gemati karo bojomu karena terbakal usia dan sakit. Mulok lojo pisan-pisan larani anakmu karena anakmu nanti ketika dia masih bersamamu, segera bahagiakan, muliakan. Karena apa? Setelah dia menikah nanti dia hidup dengan dirinya sendiri. Mula Pak Eko, jenengan muliakan anakmu, buat anak rame-rame ini dicatat karo anakmu. Aku biyen gek setan dirame-rame ke khataman diundang ke kiai, ngono iki dicatat karo anakmu. Ndane anakmu ora kok. Malah mbok undang ke reok kok. Nah, jang gede iki mabuk, mendem ya, mbok undang ke reok kok. Ngundang reyok rapopo nggo hiburan ning ngaji tetep nggih Pak nggih siji men kowe aja pisan-pisan larani anakmu karena anakmu itu penghibur pengganti dari ibumu dari istrimu yang semakin tua maka muliakanlah anakmu maka istrimu akan awet muda sing nomor loro zi aja pisan-pisan larani tanggamu larani sedulurmu lah kok ngono mak tonggomu ki hidup pendampingmu nek mati sing ngubur ora kang Mas Madimu tonggomu sik. Nggih, Mas. Aja kowe bisa-bisa nglarani mbakyumu adimu Kang Masmu. Kowe nglarani mbakyumu Kang Masmu adimu, kowe padha karo nglarani aku karena dia dilahirkan dari ibu yang sama, dibesarkan bapak yang sama. Kowe nglarani mbakyumu adimu, kowe nglarani aku ya, Le. Nek perlu dibantu. Nggih, Mas. Kula bantu Pak Kasran, kula asline kula kesongo tuntang Kabupaten Semarang. Begitu kula dadi dosen anggota KPU, kula pindah teng Salatiga. Begitu pindah teng Salatiga, omah kula sing tuntang ke Semarang, langsung kula kek adik-adik kula. Kula kene bayar terus tak kekke. Wong Kang Mas kudu wae ribet napa kowe? Ya le bayar diukur nek umum rego 100.000. 150 juta kon bayar 10 juta lah ya luwes supaya Kang Mas ne Mbak Yune ora iri to nggih bener Pak Kasan. Nggih Pak. Aku pesen sing nomor 3. Kowe aja pisan-pisan ngesuk tanahe tanggamu apa meneh ngasih rebutan warisan. Napa Mak? Napa Pak? Kowe nyolong tanahe tanggamu sak senti ora berkah kabeh rezekimu. Apa nek kowe ngasih rebutan warisan? Wong kowe galek nampa dadak rebutan, ra barokah li. Ngalao soal bondo donya. Lillahi ma fis samawati wal ard. Bumi langit milik Allah. Kowe hanya hak guna pake, aja ngasih kowe gunake dengan tambahan kotor karena kowe ngesuk tanah utawa nyolong gone sedulurmu. Nggih, Mak, nggih, Pak. Aja rebutan warisan. Nggih. Tanah gede sing arep omah kowe, toko kowe rasa diukur, rasa dibagi-bagi. Lah napa to, Mak? Kowe teke Cina. Oh, ya wis aku, Mak. Sing nomor 4, Zi, aku pesen, aja pisan-pisan kowe nglarani bojomu. Lah napa to, Mak? Aku sing lairke ya, Le. Aja ngasih kowe iki pegatan. Pisah. Kowe kok ngasih pegatan larani bojo, kowe ora bakal mlebu swarga ya, Le. Lah kok ngono, Mak? Kowe nglarani bojomu, kowe nglarani pakne makne sing lairke. Kowe nglarani aku, larani anakmu. Apa meneh kowe ngasih pegatan? Ngeri coba Mbak Virus. Sing jangan main cereng krungu kae, sing kacamata kae. Rungokno sing kacamata iki, rungokno kupingmu. Yo, weh dibuka kene cetok syutingane. Nah, yo iki. Yo Mbak Virus. Terguncanglah aras karena perceraian.
pegatan. Kata Allah, engkau sangat dimurkai. Bagaimana tidak dimurkai? Kau putuskan nasab anak-anakmu. Kau rendahkan martabat wanita yang pernah kau gauli dan pernah kamu hasilkan dengan anak-anakmu. Ruwai. Wei sing kacamata, ruwono. Wah, ngajine kene-kene ora galak ora tenan. Pokoke 2 jam ben ora apa-apa, Mas. Oh, kae nek ora cocok, mulih wae ngono cah kae. Kowe nek ana suporter cocok utane dia cocok. Dekne memang karaktere ngono aja mbok seneni. Malah wong model ngono iki marai ra ngantuk. Lah ngomong nek ra jendel pancen potongan wong iki. Kowe apa sugih ora genah paling mbok tuku nomor kok ya wis. Nek aku tahu Pak, eneng tamu tenggen kula ya wonge model ngono kuwi. Mas Kiai nyuwun nomor. Haram. Loh. Loh, Kiai jaki nomor. Haram, loh. Mulih, Pak. Loh, seminggu ki mara nggawa gula, nggawa rokok. Kenapa ini? Sekali haram tetap haram. Matur suwun jenengan maringi nomor kula tembus. Sing ndi? Nah, jenengan lunga, lunga berarti telu songo. Aku ya wis wis kono rokoke tinggal kono takake sing sing jaga aku. Sing jaga mah ya aku wong omahku dhewe kok. Ya model-model ngono kuwi. Engko weruh kethek 2-3. Wah, bola di mistik kok. Padahal kiai ra pengalaman wito lele. Oh ngono ya Pak Fauzi jan nyeneng keteng. Kuwi aja pegatan ya. Walau halal tapi dibenci. Ya carane piye? Aja ngenyek, aja merendahkan wanita iki, Mbak Fairuz. Ingat ibumu jua seorang wanita semuanya lahir dari rahim wanita. Ilingo ya wong wedok kabeh lahir saka ibumu. Nek ngasihku ibumu ra rido, kamu mulia dari mana, bahagia dari mana? Makanya engkau memberikan jalan keluar. Piye jalan keluarnya Mbak Fairuz? Maka jangan kau cerai seorang istri. Carilah jalan yang dirido Ilahi. Jangan hina wanita, oh jangan hina wanita. Ih, Mas rungokno kowe. Pripun? Sing artine apamu wong kowe ora ono sing apik kok. Ora apa-apa Mas, apa bojomu ora patek ayu, ireng sithik ora apa-apa. Listrik pateni rampung Mas, rampung Mas. Nah, gelem ya sapa model kaya kowe ngono kuwi. Sing nyotenge, nek sing ora patek ngono mbok kat ya Mas. Mes. Wah, kowe iso. Oh, kowe jelas ya. Ya Allah. Duduk kakean rokok ya ngono kuwi. Wis tak teruske, wis Mas niku. Mas ya, makanya sing nomor 1 Mas, aku mengiliki dateng rezekine sing halal. Iya Mas. Tenan kowe wong sing jenenge rezeki kok wis terukur to Mas, nek ukuramu gelas rasa njaluk ember, aku dikanca sugih iki yo kadang ra kuat kok Mas. Eh wong mulo dilengke, gunakno sehatmu sebelum loromu, seneng saiki aja ngenteni tuwa, mangan enak kok ngenteni loro. Mangan iwak pitik kok ngenteni pitik loro terus sing dipitik loro. Numpak mobil apik kok ngenteni nyambulan jaringan iso selonjor goblok goblok. Wah, nek model ngono ki tukokno racun wis. Masih, masih. Mohon Pak tak terus ki mleh. Sing nomor loro resik awake. Melu anakmu pondokno ngajekno. Wah, kula salut Pak. Seneng aku sang rene bocah kita ni sene khataman seneng. Kula wae teko gasik, Pak. Untung gasik, pau mboten gasik keblacuk terus bengi piye to, Pak? Gusti Allah wis ngatur ngono.
teko gasik, merasakan wong nggih pun ketar-ketir Pak nek ra iso manggung piye, njenengan tetep nyangon lak terima gaji buta. Biasane iki. Aku wis penak ya Allah. Nek kula wong nggih sepet rumah biasa, iki aku arek ladene aku rak mungkin wong bersihke nggon sak. Kula nggih mak soto, malah iso tanduk ning baksone sing ngeri, injile mung loro kok Pak. Kayak ibu-ibu ki ngirit banget kiai kok injile mung loro, mbok ya kayak telu apa priye. Maneman, wis akeh katane ngono ya wis. Enok aja ya, enok gue nih baik kasrano pun sing nomor telu sing apik kanca-kancane sing nomor papat resik pikirannya aja serian ibu tonggol itu ku kulkas masuk angin tonggol itu ke sepeda motor mlebu puskesmas nek puskesmas dudak sing tuku motor motor tenang yuk aku rene nyari mobil tekset to sing nomor 5 resik dosane. Kalau dosa kita semakin hilang, maka kebahagiaan akan datang. Iki nek khitan kan wis melakune. Lagu apa sing kira-kira cocok? Anakku, anakku. Ndak iso dikai musik iki. Ya, ya monggo kabeh Alfa Queen. Ngadeg kabeh. Iki njaluk kae, kae njaluk ngadeg. Yo anakku dikai ngadeg. Ya, ya, ya. Nah, ya. Iki lagu khusus kanggo anak yang dikitan, adik Septian. Anakku, anakku. Kau bahkan mengalami zaman yang berbeda dengan zamanku, kata Mas Eko. Lagu Nasida Ria. Di mau kopi nerapat tak legi masih. Guzur Pak Polisi. Ayo jemeneng Mbak. Thank you.
saiki umpama anakmu iki jenenge Jaminan ngono umpama. Jami'an umpama. Oh kowe jenenge Jami'an. Wah ya Allah. Oh kowe jenenge Jaminan. Jamak ke akeh ani ra tau cethok kowe kumpul sapa ra tau cethok kowe iki. Eh umpama anu Mbak Upi umpama anakmu jenenge Jami'an. Saiki sanjungen yen dadi wong sing apik. Tak dongake mang, muga-muga sok kowe dadi kancane wong ning swarga. Iya ngeterke kiyaine mlebu swarga. Begitu kiyai mlebu swarga kowe metu meneh wong ngeterke kok. Yo. Yo. Isi TV. Anak Jami'an. Ya. Jami'an. Dunia yang akan kau alami. Tak sama. Dengan dunia yang ku alami. Iya, gue biar ngaji Jami'an tuku nomor kok. Ya, terus. Makin liku-liku cari sekolah. Nek anak Eko golek sekolah, nek Jami'an golek fisik. Lanjut, sithik ngaspi, bar iki lek ngaji terus rampung. Liku-liku mencari nafkah. Iya. Oh nggih. Loh, mben ta? Monggo, nggih nambah adik mulih monggo. Niku sederek nggih, Pak, jamine. Ketok kok pamit salaman karo aku niku sederek. Niku dereng nanggap. Nanggap mau bojone gelangi gede untuk orang nanggap kiai. Arep nanggap tapi arep ya nanggap aku itu ngerodok waras. Iya Jami'an mis. Aku seneng karo kowe, aku rasane karo kowe. Eh sik Jami'an, gue ngurmati kowe. Kowe senenge lagu apa? Wes tenan iki, aku tak izin karo Pak Kasaran. Andalu lagu apa kowe tak turuti? Apa kok? Sing piye to lagune? Sing piye? Wong njaluk ora cethok. Ora tenan sing piye lagune? Lah ya sing piye lagune? Lah wong iso nyanyi dhewe kok dadak njaluk napa Jami'an? Yo Pak Nur, disiapke Pak Nur, Pak Nur. Kae turu tono bocah model ngono kene ngimpi ngebahaya kuwi. Wis ben ora apa ge ngibur iki Pak Polisi ora apa-apa. Iki tekan wingi wis 6 jam, wis overload lho iki. Eh hiburan. Wani piro? Pak kowe kaya makelar ngono rembugane. Sik tak ngeji sik, ngeji siapke karo Mbak-mbak. Wong ku yo gek krungu pisan iki kok. Kuwi lagune sapa Mbak Pirwe? Eh? Oh Siti Kadhi. Lagu suwe ban, ketemu nek cara pengalaman kuwi. Iki ki orang profesional. Apa? Ya Allah donya kok aneh sing urip kaya ngono. Ya. Iya bener ya. Gue ngibur sing paras-paras kuwi ya. Wis meneng wae ya tak ngaji sik. Lah iki ngaji ning kene iki ning pancen Pak Yai kula niku wis paham. Daerah pesisir kudu gawe seneng. Jangan malah kegurui mereka. Mereka tuh sahabat. Ngono kok jembok anggap elek. Dia adalah orang yang mencintai agamanya. Orang elek-elek tapi gelem ngaji, gelem nunggoni. Kuwi apik kuwi. Nggih bener, Pak. Napa kok aja ngenyek, aja merendahkan sapa. Malah ngono nek jak rapat cetok. Mangkat. Ning wayahe ngaji ra teko. Nah. Wis tak teruske wong sing nyangoni aku Eko kok. Pak Bu. Ngelo tak matur meneh Mas Eko. Lah piye cara dagang anake dadi sing saleh? Siji, aja mangan nek urung jelas halal karomi. Aja ngomong nek urung ana manfaate, aja metu nek urung ana tujuane. Urip sederhana sak madya wae, aja nyacat elek tangga teparone.
rungokno jami'an kiai niki aku an jami'an. Ya kowe iki to kupengmu rungokno. Kok malah ngandani kancane. Siji, aja mangan nek urung jelas halal karome, aja ngomong nek urung ana manfaate, aja metu nek urung ana tujuane, urip sederhana sak madyoe, aja nyacat elek tangga teparone. Sebuah lagu saya persembahkan khusus untuk jami'an. Judule apa mau? Bertaruh rindu. Yo nyanyi sak muni-munine keliru yo ora popo yo ora nyangoni wong yo. Yo Mas Nur, Mas Kusnan. Alfa kowe nang ditantang. Thank you.
Tondone seneng, dia itu cinta nopo. Dan ini lagu kui, lagu mengingatkan jangan ada pengkhianatan cinta. Betul enggak mbak? Betul enggak Mas Jamian? Wah jongennya ini multi sembarang iso. Mungkin kalau penyanyi aslinya malah HP iki, cuma dia tidak pengin tenar. Dia ingin nyanyi biar dakwah bahwa dangdut bisa bergabung dengan dakwah asalkan tidak goyang dan ngumbar aurat. Saya ingin menunjukkan kepada warga Jawa, lagu dangdut juga bisa sopan, juga indah untuk dinikmati. Ngono lho Mas. Aduh sithik-sithik karam dangdut. Jami'an tak kandhani kocok-kocok lagu ketek wong model ngono kuwi. Engko kancane aku arep golek penyanyi sing apik, engko kae lho Alfa Queen Salatiga. Kan serah dhewe. Ya ra Mas. Wong ngono kuwi malah nek dadi maklar laris. Aku ra apa-apa, Pak Kasran. Aku ngaji suwe ra apa-apa. Aku ngurmati panjenengan. Udan deres kaya ngono ngundang aku, deg-degan lho. Seorang polisi berpangkat baik jemput udan-udan saking tresnane karo Kang Mas. Rungokno kowe kok, Kang Mas iki sayange kaya ngono. Kowe mung delongap, delongap tok ora. Lah yo adike apike kaya ngono. Pak Kasran, putra pinten sedaya Pak Kasran? Putra pinten sedaya? Oh, 3. Cucu 6. Berkah wis. Mas Eko, iku wis wengi ya. Alarmnya sudah bunyi sudah lebih dari 2 jam. Makanya sore. Yang ngundang dhewe to Mas. Tase gedhean nek dhuwite apa ora ge ngundang Alfa Queen. Sok ge ngundang dhewe gawe seneng aku ra opo-opo. Tidak ada tarif bagi Alfa Queen. Sing penting diragat piro mangkat nek ragate akeh kae penyanyi akeh sing regane larang. Nek pak cangkem sithik ya kae sing sithik. Nah, yo biasa golek nomor dadi keramat-keramat ngono kuwi. Nah, wis ana wis awake rampung Mas ngene pesenku. 3. Ismasik tafa inna kamayitun uripa sak karmu dinjengan bakal mati. Wahbib mangsit tafa inna kamu fariku sing mbok tresnani bakal pisah. Ikmal mangsit tafa inna kamu jafi sing mbok lakoni bakal diwales sapa nandur bakal ngunduh. Mula kencengno jami'an salatmu sing apik. Ya. Jami'an kar jaluk apa ana salate jami'an iki sing terakhir kanggo kowe. Kowe pengen jaluk apa? Rezekimu lancar salat duka. Pikiranmu suntuk salat tasbih. Jami'an. Kowe kan kakean dosa salat tobat. Golek bojo bingung salat istikharah. Pengen cita-citamu tercapai salat hajat. Pengen jaluk kedudukan yang tinggi salat tahajud. Pengen weranti masalah utang melunas, pengen raja mian sholat jenazah langsung lunas. Ini tak terus-terus yang udah diramening aku seneng. Aku saiki kowe sing terakhir Mas Eko dan anak meskitan 3 siji pisahkan tempat tidur antara kuat dan anak wis berung ngati-hati lho Mas Eko kudu pisah saya wis padha ngene pak nih sing nomor loro aja padu ning ngarepe anak nek bapak karo simak padu ning ngarepe anak akhire wong tuwa ra duwe wibawa nek wong tuwa ra duwe wibawa akhire anak ra wedi karo wong tuwa nek anak ra wedi karo wong tuwa aja ngarep-arep ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 muru auladakum bisalah segera didikmu salat sing bener ya Mas aja ngasih umbar ngawrat karena sekarang sudah dewasa. Matur suwun Mas Eko, matur suwun, minta maaf kanca-kanca Pak Kasran nek ten mereka kurang berkenan. Matur suwun Mas, bagi kami tidak apa-apa, pokoke ana nggon salat nggo wisuh rampung. Nggih, tenang mawon, aja wedi kursi ra kudu tumpuk malah nata dhewe dilinggahi dhewe.
rapopo. Nek jenengan Mas sing ngundang niki, iki penutup ngolbar kowe nyanyi siji tok wae. Ning kan nyuwun lagu napa, Mas? Apa peling? Nggo basa Jawa, basa Indonesia apa basa Arab? Inggris. Oh, basa Jawa. Yo, pepeling lek langsung didongeni, manut mah pepeling. Mboten nyawer Pak jenengan, Pak. Oh iya, apik ya wis ya. Pepeling ya nana, pepeling turuti terakhir. Sing ngundang Mas e aja ngersula. Yo. Kula entuk nyanyi ra, Pak? Angsal pepeling wah nostalgia Pak Kasaran. Mangke nek putune lahir meneh. Iya, pepeling nganggo C minor. Rayakan di kita tak salah sesuai.
kasel malah tangane samsaya ngene-ngene. Saking termene panjenengan ngibur Mas mulyake wong tuwa tenan. Wah, kok ya sujono kuwi aku ngejak Mas Nur, Mas niki kula tak crito nggih. Niku Mas Nur niku mboten sekedar musisi. Mas Nur yang urgen yang sebelah sana itu. Itu pegawai pemerintah kota, dinas tata kota kuwi. Iki pegawene wali kota. Aja mbok nyek. Kuwi Mas Andi kuwi pengurus PAMI Persatuan Artis Melayu Republik Indonesia, tukang gitar. Lah kuwi sing marai raudan kuwi tukang urgen tengen kuwi jenenge Kusnan. Oke, sing usir udan, mau ngucalek katok nang gedeng terus serang. Nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda yuwafi ni'mah wa yukafi'u mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wa 'inda sultanik allahumma shalli wa sallim ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma rzuqna 'ilman nafi'an wa rizqan halalan wasi'an wa 'amalan shalihan maqbulan wal istiqamah fi ta'atillah wal fawza bi husnil khatimah akhrijna ya Allah minad dulumati ilan nur rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqin imama rabbana ja'alna wa aulada wa auladina min ahlil ilmi wa ahlil khair khususan adik Septian ya Allah min ahlil ilmi min ahlil khair min ahlil Quran min ahlil ibadah ya Allah wa jami'in adul majmin ahlil jannah ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin astaghfirullahaladzim wa huwa fiq lakum mitariq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.